Sembah nuwun. Wah, iringane rujak jeruk gayeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kok sajake do rasa-rasa sing mangsuli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mugi-mugi ingkang mangsuli uluk salam kula pikantuk barokah ingkang kathah saking Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi seger kewarasan. Nggih, pun paringi seger kewarasan, dipun paringi rejeki ingkang kathah. Dipun paringi putra wayah ingkang saleh salehah, nggih. Dene ingkang sampun wangsul mugi tambah anakipun. Amin, amin. Nggih, dalu menika sampun kasembatan sing dianti-anti wis bisa tinemu bengi menika utawi dalu menika. Wonten ing Dukuh Kudur Desa Pelem Gedhe Kecamatan Pucak Wangi Kabupaten Pati. Dalu menika mboten usah tepungan. Kula nek tepungan ndak malah diarani ora kenal banget kula Petruk saking Tambah Mulya. Wah, kaya tenanan. Alhamdulillah wa syukurillah dalu menika kula sampun minangkani pamundhutipun panjenenganipun Bapa Rokani sak kula wangsa. Ugi mirungganipun Mbah Supadi sak kulawarga. Dalu menika sampun luar saking panandang, luar saking sambikala, luar saking sengkala. Pepasanipun Durga Mendak Kala Sirna. Pun boten gadah punagi melih tegese ora ndek ujar, wis ora nunggak ujar, wis ora ndek utang, wis lunas. Mbak Yu utawi Ibu Endang Purwanti kula wau nggih sampun menapa menika ngepyurke dhuwit utawi ngepyurke arta niku nggih nadar sami mawon. Anak kula pamane ana apa-apa kula saestu. Nah, upamane kok kula niku upamane nggih kepengin kula ana apa-apa mboten ajeng nadar, mboten ajeng kaul. Tegese ora nadar ora kaul nggih ora apa-apa. Cih, sapiye? Mama jiji. Nah,
Kula kepengin ndudah mutiara ingkang kapendhem. Nek suwe rata dinggo iki biasane mesti kala mangsa lali. Kula winginane niku nonton wayang, nggih ta. Yagane kok kidul kabeh. Sing ngendang niku bocahe gantenge ora karo-karuan. Namine Sigit Kamsena. Kula nonton wayang teng desa kula dhewe. Dalange sih nom-noman. Ayo saiki Mas Sigit Kamsena men krungu kaya ngapa garapan campursari. Sore-sore ning latarake kancane. Monggo Bu Sri biasane rame-rame tetembangan kanca ayo lawang kowe wewe sing marah-marahi mentas mentas saka koko merah cimprek nganggo pirko minggir mas minggir lebar mas lebar lihatlah aku menari iki ae isih keserimpet Mas Sigit. Ngono. Nang ya ora apa-apa, salah ora ana sing ngerti. Oh, ngono. Dadi kendange iku ya manut karo lagune kalem, kendangane kalem, lagune sesek, kendangane sesek aja mbok sesekno terus. Ya kan sindene ya kocar-kacir, padahal sindene ora denger. Yes. Sindan telu sing siji lali cakepane, sing siji ora iso. Ya mboten napa-napa jeneng seniman niku ora kok kudu ngerti kabeh ora. Iki nek durung lelagon sing sijine serupa tapi tak sama. Oh. Serupa tapi tak sama. Oh. Iku mau jenenge lagu campursari. Mula nun sewu iki kabare sing tak tampa mbiyen iki tau ana regejekan perkara campursari. Mas Yono itu guyu. Tadi sinden niku regejekan perkara campursari. Sing siji niku dengetenaken kowe iki durung nyindan campursari wis ana. Lagune ya ngene iki. Lah sinden sing anyar, wong jalukane campursari nyidam sari. Oh, dadi tukaran. Oh, dadi ora rukun. Nek iso nggih aja, seni kok ora rukun. Nek nyatane nggih Mayana nggih, nalika pas Mas Murdaka wonten Plimbang menika yuswanipun 23 ingkang nyekel cepurit kula kali anak lanang nyatane sing do gedhingan ya dadi ora. Lho. Pun
dadi apik niku seniman iki kaya ngono kuwi. Sapa sing liwat mesti sambate. Nah, monggo. Dalan kaya ambyang aspalan ilang aspale mung kari brangkale mung kari watune mongko kana kene ledha ilang watune minggir mas minggir mlipir mas mlipir lihatlah aku lho ora tutup. Wonten becak gedhobrakan bingung golek plipitan gedhobrak gedabruk ketantil jeglong niku lagune dalan rusak. Oh, serupa tapi sak sama. Ngoten. Nek nganti kleru ya ora tutup. Nggih. Nah, niku kanggo pengalamane seniman. Nah, dadi seniman niku kudune penggalihe dobel ora kena. Nah, ngeten. Mila dalu menika mirungganipun kula sowan minangkani pamundhut awit saking nun pangapunten saderengipun ngeten. Ingkang mengku bagatine Pak Rukani dalu menika najan Pak Rukani kagungan kersa ndatengaken kula. Neng Pak Rukani niki niku nembe sonten niki wau kepanggih kula. Awit nggih namung lantaran HP gitu. Sakniki wis pancen nggih pripun to? Mboten napa-napa WA. Wong niki mung dipasrahke kalih Mas Edo. Wis pokoke ini Mas Edo sing penting tuk dalang dienggo luaran aja dalang enom. Luaran ki apike dalang tuwa. Oh. Ngoten lho. Janjane sing bener ngoten lha niku alhamdulillah sing do nyengkuyung kowe nek luaran undangno Mbah Mursa ae. Nek dalang enom iki ora ana dongane. Ngono. Durung dosa ndonga. Ning alhamdulillah-nipun ingkang dipun tetakaken putu kula Muhammad Noval Aditya. Ya, najan sekedhik kala wau rewel mugi alhamdulillah dipun payungi kalian ingkang mau kaos hingga dipun paringi meneng tentrem ayem sekolahe pinter amin amin Allahumma amin. Kang Gareng apa truk rene Kang wah iya aku rono truk iki larase isih slendro ya truk isih slendro aku mbok gaweke jineman truk lho lah kok Kang Gareng aku jineman apa ora maring ngantuk ora aku iki nonton kono-kono kuwi saiki wis ora ana jineman kok truk wis sakane saiki kanca-kanca dalang ku anane mung gedombrang gedambreng ngono lagu sing kawak-kawak ku ora tau ditokke ya lah marai yo aku winginane iki nonton wayang ya suweneng neh sinden ki 10 cacahe wah kaya mbothok sinden oh wah barang budal bala apa Mbak nek budal bala ku Ntraca ya Mbak ya Ntraca wah sinden oyo-oyoan wah nyanyi kabeh nembang kabeh sinden 10 rumangsa wah tapi bareng ana ayak 6 sinden sicok nek muni bangeten ku wis senu wong nggawa 10 mbok ana sing kira-kira pinter kok siji dadi ora ngisi-ngisini anakmu min kuwi mbok ya siji ana sing bengkarokan ngono lho dadi iso ayak 6 iso anu ora ana mbok-mbokane siji ngono lho ana mbok-mbokane ora iso mesti ana ngerti kuwi gawe jineman apa jineman ular kambang truk lho ular sing kemambang kuwi jenenge lintah wong urip ana ngalam donya sak titahe alon-alon watone kelakon gremat-gremet butuhe slamet aja kesusu ndak kesluru suarane sapa ya Mbak Mimin ngono to aku nek ora Mbak Mimin aku moh oh atik watuk-watuk lah min adik watuk-watuk lah tengah wengi iki min nah iya jam pira jam 12:30 kliwat 6 menit
Lah iya. Engko sedelok engkas ngerti-ngerti jam 2. Nah, terus delok engkas jam 3. Wah, wis nyambut gawe enteng ngene iki. Ora mikir ya terus. Oh, nek melu aku iki ora mikir kok Kang Gareng. Ora mikir. Melu aku iki ora ana lembaran garapan ora ana. Los. Wis pokoke ora ana garapan. Oh iya. Sing penting apik. Oh, ngono. Ora. Anggur aku nek nonton wayang nek ana sing nggawa buku nganti numpuk-numpuk. Wah, bareng wis anu ra kecekel kabeh. Wah, iki lho, iki kok nganggo iki. Keri-keri sing nabuh iso sindene ora iso. Ora kebangetan lho. Wong kok senengane kok do maeka waranggana. Mongko wong nyambut gawe iki sinden karo yoga dalang kuwi satu tubuh. Tegese sak awak ora kena. Oh. Iya, kaya ngapa truk rasa omong terus kowe akeh gunem ora ana gunane. Ana ngrungokno kuwi suarane Mbak Mimin sing wonge pengkirak-pengkirik. Ketoke wis wong ngapangop. Lah biasane yah mene wing lenggur kok. Ah iya. Bagong nek nyaut-nyaut. Iya. Mangga. Ular kambang. Cakepane ular kambang. Satitae lon lonan sae diatose jalani lemas kowe gotong royong nyambut gawe Kepilih putra prinyot yuang durna kinslang kebayane murub mubir mencorong katon tejane ya mas ora butuh kae butuh kumo nyambut gawe butuh apa-apa butuh wek sabar narima ora pati ayu nanging migunani ya mas mane man genes Penak ya terus. Kuwi ular kambang iramane rangkep sing gambang apik siterane bergas. Kandhane kok angger jemelek tetep apik. Wis suwe. Ora nek pengkerawit dijak rombongan kene kok turu. Ya eman-eman ngono. Nano. Mangga. Pancasila. Dasaring nagri. utama rujak rujak para sarjana Galo.
Alhamdulillah Kang Gareng, ya terus diberkahi karo ingkang Maha Kawasa sing diparingi kanugrahan, keselamatan lan kararjan bisa ketemu karo piyayi ingkang lenggah ana dukuh kudur kene ya terus. Uler kambang ya Kang, heeh. Saiki jamane maju mula ya kowe kudu ora kena nesu. Ora kok, Truk. Aku ora tau nesu, Truk. Aku ndek ben ndungu mau apa mau uler kambang sak titahe lona tak dung tak dendang dendang dut tak dendang dut alun-alunan tuh nganggo dangdut ya Truk. Ya wis Kang ora usah dipikir. Kaya ngono kuwi majuning jaman. Tur wonge ya ora ngerti. Uler kambang ki alon-alonan sak titahe. Oh, wong uler kambang kuwi lintah mula sak titahe alon-alonan dangdut kan ora alon-alon kuwi. Ha iya. Kandhane sing celentem nek dangdut ku malah medeni wong ya, Tru. Piye? Ndangku ndek cepet. Dut iku wis ora usah ditutukno. Ya iya. Lho lah Bagong endi? Bagonge ana mburi. Gong, apa? Rene le. Wah ya. Walik pelok, Truk. Wah, walik pelok. Bagong ki senengane arep ngrusakke sarung. Ah iya. Aku ki gumun, Truk, apa? Pancen yo pancen suwe ra tau nyambut gawe. Heeh. Ora tau Bagong, ora tau metro, ora tau gareng. Setengah 7 seragam wis dienggo. Tak tutuk dengkulmu iki. Aku ki ana sing gampang nodar neder nganggo seragam. Lah wong suwe ra tau nabuh. Ah iya. Ambak ngono ya bareng nabuh ki angger pisanan ki jane ya ketok bingung ngono lho. Nek angger kecekel cek ngono ki kaya dituntun. Iya. Nah, apik ya, Truk. Iya. Aku dhewe iki kala masa ya nggumun aku wis pirang-pirang sasi ora metro. Ewadene bareng metro ya alhamdulillah. Diberkahi karo ingkang Maha Kuwasa, karo dipayungi karo sedulur tuwa, kaya-kaya dilingke. Rene Gong. Ah iya, aku pelok to. Pelok. Peloke iki nek ora sing gayeng aku iki. Yo ya kena gayeng ya kena wong kuwi wong enom kok. Heeh. Aku iki lho sing ngono sing sajake ngeneske kae lho, Tru. Ya nang lali. No. Nah. Kaya apa jenenge? Heh? Apa jenenge? Oh. Ora ngono anggere suwe iki lali. Ana tembang kangen ngono ya. Ora ngono nek lho sing mbok pikir apa, Gong? Aku sing tak pikir ora iku aku. Apa? Aku lagu-lagu ki jane meh lali kabeh. Iya. Ah iya. Jenenge tembang kangen aku ki nek matan ya mak pleng lali. Nek sing kawak malah jane aku seling kabeh. Ngono. Wis go truk aja kawak terus, ngono. Pundak sing anyar iki yo ora ditokke. Mongko jane ana sing anyar kudu ana sing kawak. Iya, ayo kene Gong rene. Yo tembang kangen. Ya kaya ngapa? Maka